Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ha ta, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah, malah dinggo. Ngene mawon Pung Kulon. Nek Pung Kulon nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodhok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegur kok. Apa meneh meng milike dewa? Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to, aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bathara Trada. Wilujeng, Pak. Slamet tekaku Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik, saya apik. Pengestune Pak kula ragati. Iya. Pendhapa kok separo gendeng, separo plastik. Membanggakan wong tuwa kuwi. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula ming kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas Gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendhapa kene. Kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pengestune masmu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngrusak sing pundi? Saka gendhing apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya ki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendhinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayohe teka. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Ha wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampean niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak pangling kalih wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho, sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandang ki sing apik ya, Tule. Klambine batik. Kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbah. Ayo Pak Demu kae. Pak De, kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampanono ya, Wan. Kula pundi jimat paripin daerah ingkang santosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petro, kula ngaturaken sembah bekti kula konjo. Ya, Wan, tak tampa. Pangestune Pak De tampanono. Kula pundi jimat paripin daerah ingkang santosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek mbutuhke bapak mesti sowan eneng Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing Pringapus kene. Ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Ah, iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura, aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki, wah, piye ya, Pak, arep omong iki? Ora usah wedi, wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe, ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atos kok bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to, arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomongke kepiye? Wis ora usah wigiring-ringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Heeh. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamrihku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene merga ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Ha. Wis terus terang wae ya, Pak, aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi, apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Heeh. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahaning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha iya bener. Nah, mula kang sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Weh. Apik kuwi, apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Wis rasah kuwatir, Tru. Rasah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupaboga. Heeh. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayogyani menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi, anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Hendra, Hendra. Bener kese, ora ngawur. Hendra ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mre sekar gadung ngas kandanyo. Maweraras renganing driya Kugek sadulita mel syukur tole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe, ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Heeh. Bapak nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Ternyatane kowe karo kuwi minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesti ora mesti gampang nggone nyuwun nidhi palilaing para pepunden Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe lho. Aku nek tok jaluki dana prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak ki sepira. Bondo donyamu ki sepira. Aku ora arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe, Reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngonekke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa luga. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pengestune Bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi wae, oh, aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Lho. Kok ora mergane? Aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake, sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Ha, terus sabanjure, ah, sing dadi masalah, sing dadi perkara, dek malem Jemuah Kliwon wingi aku ora turu. Iya, ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulun ning ngarep pendopo, ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek selingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iya ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ha iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak. Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Heeh. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupa boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Syarate apa? Syarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru. Lah, gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing ngusum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak ki jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Ngendi iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndadak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen caidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Ha kok ana gurune? Wah, caidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru kuwi lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Heeh. Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru, kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan iki kudu widi palilahing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, kowe nyuwun idi palilah karo Bathara Guru. Oh. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Amalia. Heeh. Heeh. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Ondorante, ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Selomatangkep Windaramu Janaka. Waduh, aning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat saranane digoleki, digayo. Aning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko aku keblasuk piye? Ayo, mongko nek ana ta kayangane Bathara sing tukang njabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, nek aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku, aku mati. Ayo. Ha ta? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat, bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca. Setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprene kowe iki ya ming kere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Weh lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya Reng. Hus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploke srawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang, wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki, wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan tenan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Moh. Aku wegah nek kon ngamuk. Mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis ta. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora. Wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe wis? Ha, piye Nala Gareng? Wis turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagakane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkemku lek omong cerewet ngene iki, iki nek ora didepi sega ora mari aku, Pak. Ha, ngandel ora ngelih ta ora. Ya wis, ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis rasa kuwatir, engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis, engko ndak kowe cerewet wae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Wan. Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Masih molak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil ndasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak, gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar mamoring sukma sukma sinungmaya winaya ing asepi sumimenteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk. Sapa sing ngempul iki? Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong. Eling-eling dewa ngejawantah. Nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya. Tanon ingkang pinindheng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling. Animbali rawuhipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru. Dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu. Dupa pihak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejot kang samya mulat. Sinongwati cekek kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana balo lumut ambraganggeng awit dedeng cangkem cengan Lingguh ngisor, lingguh ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Badararja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa, Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Nala Garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Iya Garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuhaning Bagong. Bathara Guru, Pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan, ora pukulan. Mukul raimu ki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lho, kuwi modiar ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, Pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih Pukulun. Petruk wonten dawuh. Piye Petruk cemplungke kawah candra di muka mawon. Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah candra di muka iki papan neraka ngono lho, Gong. Kowe ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengandika lenggah. Pukulun. Iya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sakcepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundura. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lahir tata batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering kang mangreh para Jawata kuwi adhiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadyo ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupaboga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik, ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adhiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik, ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gela, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Tumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun pangapunten Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun, wonten ing Bale Martya Kundha Manik aglar sangganing para jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak, wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggu karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kaliyan kula saha purun ngginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamen namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ngginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ngginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi Kajeng Dewa Ndaru Tuwin Jaya Ndaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasah aja. Syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unekke karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasah nembung Bathara Guru mau tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mung kon nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Oh, pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ha nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah, malah dinggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodhok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegur kok. Apa meneh meng milike dewa? Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes manggon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten napa-napa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso kok jagal arep tok bleh sakarepmu, arep tok keleti sakarepmu, arep tok tungsing sakarepmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengok ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong, wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah trewet iki wis arep dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diteruske kok ming ae ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang mbok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Rawe-rawe lantas malang-malang tak puntung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning endi papane wong neter kadidayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimuka. Siap, ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani ya kene. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Truk. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, arang yo nggo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono, tandhangono. Nala Gareng aja ngewangi, Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing amba kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jirih. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Ora rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat methuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rong bus e. Apa nggih mung ijen aku? Ora, aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewandaru Jayandaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, wis kono ngalih. Wis ya, Truk. Ya. Oh iya, Pak. Heeh. Iya, ya, sing ati-ati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya ora dong. Pareng nggih, Pak. Iya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Heeh. Aku mangkat aku. Heeh. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Kowe tak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA aku sok menangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya, heeh. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, Mir. Enten apa, Pak? Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh gililusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agal growal-growal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhapa. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning Balumbang. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nala Gareng, apa kowe ora ngeman karo adikmu? Susule.